Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hmm, bocah-bocah sugeng injing bocah-bocah. E saget pinanggih malih sak menika wonten kelas kali. Nah, saderenge Bu Guru nyampaiken pembelajaran nggih, e, Bu Guru badhe e perkenalan. Mungkin e, sampun tepang, tapi wonden kelas tunggal. Nah, sak menika busul nyepeng kelas 2 wali kelas kalih b Nih, pembelajaran sing badhe disampeaken busul inggih menika basa Jawa. Nah, eh uh, saderenge kita belajar sareng-sareng monggo kita eh uh, donga mugi-mugi pembelajaran wonten injing meniko uh, saged lancar sikap Engkang uh, ingkang saya dungo kita tawasul rumiyin ge ila nabil mustafa muhammadin sallallahu <tuh> alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwazi wa durriyatihi wa ahli baitihi ajmain Suma'ila ila hadrati abdul qadir al jailani Suma'ila ila hadrati yai haji hasim asari Suma'ila ila hmm, sa muassasah ta'limiyah Kebun Sari wa Ta'lamitina wa walidina Al-Fatihah, al billahi minashayu rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil alamin, ar rahmanirrahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغبوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم Robi tu billahi robba wabil Islamitina wabi muhammadin nabiya wa Rasulah robbi zidani ilma warzuqani fahma waja'alni min ibadika sholikhin amin ya rabbal alamin mau sholawat nari-arian <coughs> Allahumma sholli sholatan kamilata wa salim salaman Taman ala sayyidina muhammadinilladzi Tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil wa tu <tukaboh> pihil hawa icu wa tu pihil rogo ibu wa husnul hawa timi wa yusta wa mami bi karim wa ala alihi wa sohbihi fi kulli lamhati wa nafasim wa nafasim bi'adati kulli ma'lumillah Alhamdulillah nah, uh, monggo kita lanjutakan pembelajaran Boso Jowo inggih meniko bab setunggal Wulangan bab setunggal Kade engkang bade disampe agen Inggih meniko mendengarkan, memahami, dan mengidentifikasi bunyi bahasa daerah yang didengar dengan tepat serta melafalkan bunyi bahasa daerah yang didengar dengan tepat. nika badhe ingkang dipun sampeaken kaliyan Bu Guru. Nah, ulangan setunggal nggih judule bab urip rukun. Nggih. Dados urip rukun judule nggih menika keluargane Pak Wibowo niki wonten coba diamati nggih. niku wonten keluargane Pak Wibowo. Wonten Pak Wibowo mantun wonten wonten hmm. Rini nggih, yeah. wonten Bima yeah. wonten ibune ibune Rini, ibune Bima ingkang asma budewi Dewi. Yeah. dados Coba dipirsani, diamati nggih. Nah, Rini saiki kelas 2. Coba sing diwaosake busul Su niku digatekake pangucapane, nggih. Dados menawi wonten ku antara pengucapan kalih tulisan mboten sami. mula nggih bocah-bocah kudu ngatekake diwaosaken bu guru nggih Dados Rini saiki kelas 2 Rini duwe adi jenenge Bima nggih tulisane Bima tapi maose Bima Bima isih lungguh ana ing kelas 1 bocah loro padha sregep bantu Bapak Ibune Nah bae Bima asmane Pak Wibowo nah buune Asmane Budewi Pak Wibowo ngasta dadi guru SD nah Budawi Buka toko cilik-cilian. Tokone manggon ing ngarep daleme. Dagangane sakwernane kebutuhan keluarga. Kaya ta beras, gula, kopi, teh, lengo, krentik. Uya lan liya-liyane. Pak wibawa lan Budewi. Dewi priyaine sregep. Nah, kabeh penggawean dilakoni kanthi temenan. Penggawean sing abot ditandangi bebarengan. Kabeh padha tulung dinulung. Nah, Rini lan Bima tansah rukun. Bocah loro ora tau tukar padu. Sabendina bocah loro budal sekolah bareng. Ana ngomah Rini lan Bima wis sinau krewangi ibune. Pak Wibowo yen ana ndalem yo rewang-rewang kabeh tumandang gawe bebarengan Wongsa omah katon rukun banget sabenenino duwe tugas dhewe-hewe Rini ajek nyapu latar lan nyiram kembang. Bimo senajan isih cilik wis sinau ngrewangi mbayune. Bapak lan ibune seneng atine. Putrane sregep lan rukun. Nah, saben-saben dawuh marang putrane urip karo sedulur, tangga, kanca kudu rukun agawe santosa cerah agawe bubrah niku nggih dados uh, bocah-bocah nggih belajar nggih maos basa Jawa kanthi pangucapan sing bener nggih mangkin di uh, lajari malih nggih. Nggih, antara pangucu pangucapaan lan uh, tulisan mboten sami. Mula kudu digatekake temenan. Nggih, uh, mungkin pembelajaran dinten menika ibu cekapi mugi-mugi bocah-bocah saged Maus basa Jawa kanthi pangucapaan sing bener. Nah, uh, monggo uh, pembelajaran bahasa Jawa meniko kita akhiri kanti pangucapan alhamdulillah, alhamdulillahirobbil alamin. Monggo, tunggu nge, nge. <tuh> Monggo kita tunggu sarang-sarang. doa akhir pebuatan A'udzu billahi minasyaitonir rajim innal insana lafi khusr illa illalladzina amanu wa amilus sholihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr bismillahi tawakkaltu ala allah wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim walhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah uh, nggih tetap semangat nggih. Uh, e mugi-mugi tansah diparingi kesehatan nggih saged pinang, pinanggeh malih wonten pembelajaran uh, selanjutnya. Ibu akhiri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.